Tepangaken nami kula Syifa Dirzana Tasya, kula saking kelas E8 absen 29. Kula badhe maosaken pawarta basa Jawa kanthi irah-irahan upacara adat Grebeg Maulud ing Kraton Ngayogyakarta. Ing dinten Senin, tanggal 19 Oktober 2023 ing Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat dipunlaksanani upacara adat Grebeg Maulud. Upacara punika kagelar saben taun ing wulan Maulud utawi Rabiul Awal. Grebeg Maulud minangka upacara kangge mengeti dinten kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad. Upacara punika dipunwiwiti saking prosesi pasowanan ing kraton. Para abdi dalem ingkang mawa busana adat kraton nindakake arak-arakan gunungan, ingkang dipun anggep minangka sesajen saking kraton kangge masyarakat. Gunungan punika saged wujud ing pari, palawija, lan wowohan ingkang dipun ronce kanthi rapi. Saterusipun, gunungan punika badhe dipun arak saking kraton ngantos masjid gedhe Kauman kangge dipun doaaken. Sakjroning upacara doa rampung, gunungan punika badhe dipun perebutaken dening masyarakat ingkang rawuh. Menawi miturut kapitadosan masyarakat, barang saking gunungan punika saged ndadosaken berkah tumraping urip. Prosesi perebutan gunungan punika tansah dipun suwun kaliyan masyarakat ingkang kanthi antusias sami nedakaken gunungan. Grebeg Maulud punika kagelar dening Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat kanthi tujuan kangge nguri-uri kabudayan Islam lan tradisi kraton ingkang sampun wonten wiwit jaman leluhur. Tradisi punika ugi minangka panggenan kangge ngiket kekompakan lan kerukunan antawisipun kraton lan rakyat. Upacara adat Grebeg Maulud tansah ngundang para wisatawan domestik saha manca ingkang remen ndeleng kagunggalan budaya ingkang sugih makna lan filosofi. Saking upacara Grebeg Maulud, kita saged ngraosaken makna agung ing salebeting sesrawungan masyarakat, nguri-uri tradisi, lan ngugemi ajaran agami kanthi rasa syukur.